Mas. Iya Isun. Wong bener. Isun wong bener. Alhamdulillah. Akhirnya ketemu orang juga. Ai sing mau ku durung mendaki menusa. Durung mendaki menusa sih mau Durung mendaki Mas. menusa, durung mendaki uwong. Durung. Anane orang-orangan sawah Ari sing semua. pating delemak ning ngarep siapa? Pajangan karena Mas. Oh kan mapajangan. Alon dingin do ayu. Isun ku jare dewek mah lagi kesasar. Kesasar. Isun lagi kesasar. Sampai narep mendisi Mas kesasarku. Sing sebenarnya mah kodingin nanging kurang enak ngobrol lamun kita wong loro durung ngaweruhi jati dirine. Oh iya sampai kelalen gulaku ya Mas. Ayo Mas, priben kini kenalan ta? Enaknya kita wong loro kenalan dikit supaya ngobrolnya enak. Iku isunya kurang gawa duit. Kenalan jareku. Ya bakal kenalan memiring aja meluma. Oke Nen. Miring. Miring. Nen. Iya bener. Tangannya si miring tangannya. Iku mang gemeter kayak konon ku priwe. Gemeter lembut sun diwarasi mau gemeter lembut. Aku nujek Mas masih perawan. Ada teh konon bakal wong masih perawan mah gemeter. Bahkan dalam bocah lanang ganteng kujek gebek gawak. Isune sampai melu gemeter. Kudelengan Mas. Kodingin. Iya Bukan boleh. bewis disalami memari ya. Iya ya gemeternya. Mas. Uduh. Kepek anak kosi wani kenceng. Mari kan gemeter ya kan? Mari gemeter mah. Waraga. Cuman ku gepek anak kosi wani teguh. Ben aku masak kujur tubuh gemeter kak. Habis banget. Anget tangannya mah. Ada teh awak ayam. Iya bener. Mas, Masih gemeter banget. gemeter ya sekujur tubuh yen Mas. Karang kendal kaline wungu. Apa kono? Ajar kenal kita mumpung ketemu. Sapa asmamun do ayu. Asmaku Amiro. Amiro saking pundi? Saka Losari. Saking Losari. Wis gak Mas, aja dikecepi bae. Iya. Dure-dure masih perawan. Ya ning kene. Oh. Mas, Iya isun. dadi sampeane asal sing endi? Isun saking Majalengka. Maja Majalengka. sampean kawis nyebut kenaran durung. Durung isun. Ya durung wis awit ketara. maning. Sun sing ke asma Permadi. Hah? Permadi. Madi. Madi. Padi. Permadi. Iya Permadi. Saking Majalengka. Saking Majalengka. Tujuannya sampean arep mendi kono Mas? Tujuannya isun ora tanenan liyan. Iwal kejaba pengen tumeka anak ing bumi Cirebon. Ning bumi Cirebon. Ning bumi Cirebon. Wah. Berarti kabarane Amiro. Amiro sing Losari arep nuju Cirebon cuman kesasar maning ning Lebakan kian. Mas, Iya isun. berarti sampean ku kabaran Mas. Sing dadi kaberan Sing priwe. dadi kabarane tujuane Amiro uga pada baik. Sing dadi tujuannya Amiro kelawan Permadi ku pada. Pada Apa tujuannya Amiro tumeka nang arepan Cirebon? meng Cirebon. Sing dadi tujuan. Apa iku sing dadi tujuan? Sing dadi tujuane Amiro kan sedulur tuane Amiro arepan nganak kena pesta. Dadi Amiro itu arep kondangan kene Arep Mas. kondangan. Ning siapa iku no? Ning Yayu Ismayawati. Ismayawati. Terbang gede kaberan. Priwen si Mas? Ari kudu ngomong mah isun uga pada. Pada baik. Isun uga pengen kondangan ning perkawinane Ismayawati. Wah. Berarti kita bisa nyumbang suara bareng lah ning kanane ana sandiwarane mah ya Mas. Nyumbang suara bareng. Ya iya beli. Duh endane enak tahunku. Ya pugu belajaran beli mau. Oh belajar. Masya Allah Mas, terbang gede kaberan ya Mas. Sing kana-kana sing Majalengka isun sing Losari ketemu nih manding alas-alas kian baik karo sampeanku Mas. Cuman mengkenen Mas, Priwen. daripada lah ari wong ngobrol mengkenen Mas bakal wis 40 kecapan gumpo mana-mana yang ngacap parah. Iya memang Kian bener. Mas, priwen lamun baturi Amiroh yuk.
baturi Amiro. Wis pasti bakal tak baturi. Amirohku sengaja sing omahku duwe rencana lamun wis tekang pestane Yayu Ismayawati, Amiroh arep nyumbang suara. Arep nyumbang suara. Karena nyumbang duit Amiroh ora duwe, nyumbang beras nempure larang, dadi Amiroh cuma duwene suara, ya sing arep tek sumbangaken ya suara bae Mas. Jadi Amiro cuman arep nyumbang suara. Iya suara, awas aja salah ya Mas, aja takon suara apa ya Mas, aja gemuyo. Mas, Ya isut. gelem beli sampean yang baturi Amirku. Wis pasti film isut. Ya wis, ari mengkonon gelem yo latihan ning kene. Latihan ini. Latihan yang kene ari ning kana-kana mah Mas, engkone aku dipentungi karo aku wae. Arep blenak, arep enak ning kene mah mending sepi. Ana mamae Silmi, ana mamae Jian sing duwe Dubai, ana Bapak Lurah, ana mamaku Bu Anom, ana Bapak Konda. Wis pasti Mas disangoni beli burung ning kene mah. Kanggo sangu ana ing Cirebon. Pokat ben mampir ning Sega Jamblang. Mangan ning Sega Jamblang. Aja ketinggalan. Apa sih Mas? Kanggo bapak panitia, ibu panitia. Kanggo Bapak panitia, Ibu panitia lagune apa Mas? Lagune apa? Kepungpung kita wong loro ketemu ning tempat kian. Isun pengen ngucap bareng-bareng janji kelawan Amiro. Bareng-bareng janji. Bareng-bareng janji. Janji sampeyan orang ninggalaken Amiroh ya Mas. Isun janji ora bakal ninggalakan Amiro. Amirone rasa seneng kelawan bunga bisa ketemu karo sampeyan. Ora kesepian Amiroh ning dalan menuju Cirebon Mas. Disakseni suarane jangkrik kang sumelap ning suket-suket nyakseni janjine Amiro kelawan sampean. Moga-moga janjine Amiro bisa tercapai terlaksana sampai ning akhire karo sampean. Durung percaya janjine sebab durung ana buktine. Kurang apa semene sayange, jaluk apa serok ngomong duduk Mas sing dipengeni bukan duit dudunya sing dijaluki dadi apa sing dipengeni mumpung lintang wulan sing rongok kena Mas kudu beruning sejatine Amiro. Amiro duduk kayak wong wadon sejene sing gila dunya. Amiro cuma nagih janjine sampean kudu tepat ning akhire Mas. aja watir lan aja melando ayo sunura bakal ingkar janji ning dirine Amiro. Sing bener Sun bakal setia kelawan GCP janjine sampean ning Amiro. GCP Sumpingaken ning Amiro. kanggo bapak panitia, ibu panitia. Kanggo siapa Mas? Dedek Ian, Bapak Warjo, Kanggo Bapak Warjo, Mama Erika bos. Bapak Kowo Warjo, saking Cirebon. Bapak Kowo Warjo, Bapak Kowo Warjo. Apa Pak Kowo Warjo tresna
Suna pasrah Paku Warjo jiwa lan raga. Paku Warjo kanggo bapak kowo kanggo mamae Dede Gian blondos Dede Gian Bapak Kowo Warjo Mama Kowo Ade Bapak Kowo kakang sumpae Mene Mas Yuk bareng janji muga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci. Sapa sing sunaya awas kudu nerima ning cobaane ganggu kuasa. Ayo Mas mene Mas Bapak Kowo Warjo durung percaya Bapak Kowo Warjo Dedekian janjine Bapak Kowo Warjo sebab durung Bapak Kowo Warjo buktine Bapak Kowo Warjo apa sih Mas Bapak Kowo Warjo iya semene saya sing bener terus Bapak Kowo Warjo terus Bapak Kowo Warjo Mama Gian Dede Gian matur kesuwun kanggo Dede Gian Ari wong bareng-bareng janji mah bareng-bareng nyakseni karo Mama Kowo Warjo Dede Gian Mama Kowo Warjo Dede Gian boker apa kesuwun Mama Kowo Warjo Dede Gian Mama Kowo Dede Gian kanggo sapa Pak Mama Anika Bos Meri apa sampeyan bener tresna Mama Anika Bos Meri yen pasrah jiwa lan raga Mama Anika Bos Meri terus Bos Meri Mimi Anika Bos Meri Mama Anika Bos Meri Mama Gian kesuwun Mama Gian kakang beli bakal bohong sing bener yen bohong kakang sumpae suci amin yuk bareng janji muga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci. Sapa sing sulaya awas kudu nerima ning godaan Mama Anika ganggu basa Mama Anika Bos Meri Mamai Anika Bos Meri urung Mamai percaya Anika Bos Meri janji Mamai Anika Bos Meri Mamai Anika Bos Meri sebab durung Mamai Bapak Anika Bos Warjo Meri Mamai Anika Bos Meri Mamai Anika kurang apa Mamai Anika semene saya Masya Allah jaluk apa seruk ngomongan
Barakallah latihane bae semene rame. Priwen lamun wis nyumbang suara ning sandiwara bintang ratu lamun wis ning kana kaya Mas. Lamun ning wis ning perkawinane Ismayawati ki. Rame biliwurung. Rame Mas. Luwi-luwi ising Luwi-luwi sing latihan kiyen. Amiro. Aja kesuwen ning tempat kiyen. Kita wong loro tumeka ana ing Cirebon ngadiri perkawinane Ayo Ismayawati. Amiro juga wis kesuwen Mas ning alas kiyen cuman Priben. sampean ngulu. Isu Kok ning ngulu. Amiroen dadak nggati macan ucul nggen. Oh Amiro ning supaya dadak ganti Amiroen macam icul. bisa nyampe ning kanane gelis Mas. Tak tonggone ning sor wiwitan. Nisor wiwitan tembara ya Ning Mas. sor wiwitan tembara. Ya wis tonggonana Amiro ning sor wiwitan tembara ya Mas. Tak tonggone Amiro. Si jengkro jejatine wayang jejer gunung pinayungan kumaka lamun tumati pentak hujan bebanjiran lo iya lakyeyen mamaku warya sing ditembangi Mamaku waryo sing ditembangi sing hormati mamaku waryo bapane baro wae kang bajari sekarang kiri kang baratu Mimi Edea mama Edea kang hormati aja lali selawase aja lali seumure kepepending masa bawana wong siji sing diganduli nok yen sing diganduli umaka malam montu mandi mantak hujan kebanjiran malam montu jadi lawas-lawas jadi pikiran mamaku waryo minangkane makang hormati mamaku waryo sing hormati mamaku warjo sampun ngelamun Mimi Dea sing ditembangi mama Dea kang bajari aja lali bapane baro kang hormati mama yani kasih ditembangi sing hormati mama yani dilali-lali kedinga sunora lali dilalipur ora kalipur tanpa lawas tadi kemutan bos beras kang hormati Mama Calsa sing ditembangi sing hormati Mama Calsa Mimi Salsa minangkane bos beras cewek aja lali maselawase sing ditembangi sing hormati di media dewe
bos beras keding aja lali bos peri kang kampret sampun ngalamun gumelar ning alam lahir kabeh sapa manusan kudu duweni sepikir lan wong urip srumambah ning alam dunya kudu duweni sejati lan urip rumasak lan nuk titi minangka sing duwe Singapura dewek bareng nok atine geding minangkane nok atin aja nglamun bae anak im paribasane dilali-lali angger ora lah dililipur angger tan ora kapur bayangane sekedar diri pribadi isun murtisari selalu ngayat-ngayati lan selalu ulang-ulangi kang dari kakang yaiku kakang Mas Jakabat mimine dapa mamae dapa sarang nok kiri ya geding Bapak Sanuri sampun ngalamun tapi ning batin rasa kecewa setiap waktu lan setiap detik andelangaken kakang Jakabat Toto kok kenang apa tingkah kelawan lakune beda kelawan Pranti apakah dadi persoalan kelawan sampean kakang isun kang dadi adine ngerasa Mama ayu mimi ayu sareng mamaku warjone geding aja lali mamaku warjo maselawase apa maning Murtisari digedeni kelawan Kanjeng Rama cuman wong sederhana tapi puji syukur alhamdulillah senajana Rama anduweni keturunan kakang Jakabat Toto kelawan Murtisari ora kurang sandang sing dijaluki man saya maselawase mimedia mama idea mimedia mamaku warjo leman lan saya mulane Murtisari rasa bersyukur lan rasa terima kasih kelawan sing dadi wong tua sing arane wong gedeni wong keturunan anak ing paribasane enteng kecape abot sanggan sing arane enteng tinggal benahi lan tinggal ngurusi kang dari keturunan abot mamaku warjo hari sing dijaluk mamaku warjo manan sayang mama yang ikan pinang bos pridewi bos beras minangkane mamane rasa bibine rasane keding nok ati nok ati nok ati nok titi nok titi nok titi bapane baro sing bayari ya Allah tobat panas-panas barang rongokaken mimi sinden kaya-kaya aku adem cumles paribawane tapi dakate semono isun kian wis mikiri sing dadi kakak awan kelawan bengi gawe ning lamun bae kok kadang-kadang cengar-cengir dewekan kadang-kadang rengut bae kula sing dadi kedere bakawi sendelangaken kakang Jakabat Toto
bakal merengut baning pojokan kan lagi apa kan. Aduh. Ari sing arane adikku tetep senajan kelakuannya kang dadi kakangnya kang kaya mengkonon. Jare dewek mas sabandina kuden masak bae kitaku. Oh, masak bae. Masak bae esuk-esuk gage masak. Esuk wis mateng. Nyambel terasi. Lalape pete. Lalabe pete. Jangane asem. Barang lagi esuk malah. Tapi dekate semono. Senajan aku lah digedeni Kanjeng Rama. Urip sederhana, tapi isunku ora kurang apa-apa. Jamak kurang setitik mayaden, singarane wong manusa kula kasing sempurna. Kadang-kadang anak kekurangan, kadang-kadang anak kelebihan. Tapi sing dijaluk sing arane manusa ning alam donyaku sing akeh kelebihan. Oh ya bener nih kan. Mulane kadang-kadang wong urip wis dupai patokan semono ning atine kurang. Kadang-kadang sok salah langkah. Kadang-kadang sing maune melarat dadine sugih. Pirang-pirang. Sing sugih maune dadine melarat. Akeh. Tapi sing sugih mah wis biasa bae, sing melarat sing gampang nafsuwe. Oh iya. Hari wong melarat mah kabeh gak gampang nafsu deh. Iya tadi. Ya langkah sing di pangan-pangan. Ya kuning lebah kaya konon. Sing arane manusa bakal sing wis raka, wis dupai siji njaluke loro. Wis dupai loro njaluke telu. Oh iya. Ko mulane wong kene lawan sapa bae. Sing arane manusa ning alam donya wis duweni garis-garisan. Oh iya bener. Ana sing melarat temtune ana sing sugih. Ih. Ana sing sugih temtune ana sing melarat. Ana sing blesak ya kudu Ana sing bagus. bagus. Berpasang-pasangan ya Bu. Mengkono dadi lamun kita sing sugih ya bature melarat. Ya iya. Ngono. Batur sing pada mati, kita sing urip. Ya enak dhewe. Ya iya kabeh kasih dipengen nih makaya konon. Alhamdulillah ya Den. Ya Bu. Sing arane wong urip ning donya ku bakal masih pada warase kapan sahate pasti ketemu maneh. Ya iya. Sekian Maden mumpung jagate lagi panas. Lamun ana dupai adem-adem mabagiannya Den. Mumpung jagate adem. Panas kono. Ya mumpung jagate adem kita mah hari Ya, panas iya. pakai jajane. Ya maksudnya maki jagate panas ki lamun panitiane ngupai sing manis-manis kaden. Alhamdulilinganku wis dipai kopi. Kenang apa durung dikublak. Ya kok dingin gentena. Banyu panas selangka. Ya iya panas ya langka. Sekaden kita masak kian ki jareng basane ya kakang jaga petotot lagi ngelamun ning jero ya endah. Ya iya. Kanjeng Rama lagi ngantuk jor temen lah. Sing penting Murti Sari ki arepan ngibur masyarakat ananing desa apa Den? Lama aja bangor kan. Soalnya mak kita anak orang beruning desa kini. Du mampir jengonku, bocah kun. Desa Du mampir, acarane acara munjungan. Kita ku krungu sing ngesorku. Jare mimi sinden mamaku Buwarjo. Oh priwe je? Mamaku Buwarjo. Seperangkat pamong desane ingkang kula hormati. Kelawan Bapak panitia, Ibu panitia Ya, Bapak ingkang panitia. kula hormati. Live streaming apa sayang? Studio one. Oe. Iya oe. Ika Iska, apa jare senang bae? Ayo nang khususnya kanggo masyarakat sudi mampir. Kanggo mamaku Buwarjo, mamaku Bulurah, lan mama Ulise, seperangkat pamong desane. Kanggo bapak panitia ayo nang dicandak ugal-ugalane. Semoga terhibur selalu, sejahtera, sehat walafiat. Iya nang. Kanggo masyarakat sudi mampir.
awan bintang ning dinakian nyakseni bintang ratu nok yeyen wong sing paling ayu kanggo bapak panitia ayo dientos lamun arep rumah tangga bebenaran aja nganti awan bengi keluyuran balik es cangkeme mampu inuman alesane diajak batur melek kanggo mama warjo mamaku kanggo sapa saya nok warsini pekat balen nok warsini wasini sayang nok wasini nok wasini sing duwe angka paling sayang nok wasini sing duwe angka sayang nok wasini sing duwe angka paling enak anggo nok wasini sing duwe angka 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 nok sing duwe angka warati pengen isi bunuh diri priwen keturunan kangge tinggal dari aku nok wasini sing duwe angka saya nok wasini sing duwe angka nok wasini sing duwe ora tahan nok wasini paling sayang nok wasini no waksini nok wasini sing duwe angka sayang nok wasini sing duwe angka nok wasini paling sayang nok wasini paling eman nok wasini paling eman pegat bisa nok wasini sampai tok talake nok wasini aja nganti nok wasini awan bengi sukelingan baletan agar kaya sing dingin tetep bae gawe bisa nimbang kanggo bapak panitia atur kesuwun kangge sapa Mak? Kanggo bos beras bapak tuan aku nia matur kesuwun bapak tuan aku nia minangka bos beras kanggo bapak tuan aku nia minangka bos beras kanggo sapa sayang? Hah? Kanggo peternak muda peternak muda peternak muda peternak muda
aja nganti awan balik mati gede gia sing paling sayang gede gia wong sing paling eman sayang kanggo dede gia sayang kanggo dede gia sampai entok nalake bos beras kula rina bos beras sing paling sayang bos beras bapak tuane no kania sayang tetep bae gawe matur kesuwun bos beras bapak tuane kaniah minangka bos beras matur kesuwun ari mangkene niki yen dipikir sing saya kepikir jagat pating kerengap kenang panas kakang jaga petototku tauruku lali bae sanget ya kegila-gila temen wong lanang sing awit esuk kongkon mangan beli gelem dipangan kongkon nginung beli gelem diinung kah masih butuh mie segak banyu yang kodelat maning ngarepan teku belakakan sing muntuk-muntuk ya sing muntuk emang bu banyu ringso bu banyu beras ya Dong Ismayawati ewong ayu ewong gemblek bakat tangi ku kaya kono jerit-jerit bae ling-ling secaring gunung Oh, iya? awitan simari mata Apa? ojong mat ojong gondang wong ayu Ismayawati rasanya maka sambet sing dari kakangnya kita beli lok beli perantik ini kayak kene iki enda bakal mene marta Riri secane ulung kapitan si kembar mata duwong ayu opet si kakang wis dengan dewek si kakang wis gandrung dewek arep sambat-sambat ning sapa arep jaluk tulung ning sapa mamaku warjo mamaku warjo sing ditembangi sarang no kuatine keding sarang bundane adele keding bundane adel sing ana ning Taiwan aja lari salawase aja lari saumure Mimi Edea kang hormati Mimi Edea kang bayar Mimi Edea kang hormati Mimi Edea kang bayari mamaku warjo sampun lamun Ismayawati numpak ngumayu Ismayawati edok ngumayu edwe kemat apa edwe jampi apa edwe gontang apa anggur-angguran aku dengan serat drengkang kono ewong ayu yen bengi keimpi-impi yen awan kebayang-bayang
yen awan beli kono mangan sote kepoko dijejel-jejelakan karo tangan. Gulang-guling ngan sorang, gulang-guling ngan sorang, gulang-guling ngan sorang. Tobat wong ayu Ismayawati wong gembleng. Tobat. Wong ayu wong gembleng tobat. Mene wati. Aja gemeter. Aja deg-degan wong ayu. Udah tinggali kakak kita kayak kono temen. Mene. Obat. Mene. Lagi kenang apa sampean Gusti Sarjan? bayang yen bengi rasa keimpi urung miring rasa kesanding melumak kaya ning dhuwuran aduh alaye ning dhuwuran Arep dijoget di Eman. Pada edannya. Masih baik. Ayu Ismayawati, wong cantik, wong gembleng, wong bagen. Kenang apa? Ana paribasane balong cilik sumangan gedang sebetulnya terasa ning ati, wong demen rasa kresedan. Toya midil saking langit, wong durung kelakon. Kang nyebut Kang. Rendengan. Tempat inok wong ayu Ismayawati, wong gembleng, wong denok. Ayo bisa pasang udah. Eman kita mau bakal tabuan kok si mene enak. Sing eling Kang nyebut Kang. Adile sampean. Murtisari Kakak. Ciluk Anongan yang aneh apa? Wong ayu Ismayawati wis manjing sejroning umah. Wati wong ayu Ismaya ambung ganok Elos Kakang ciung ganok bageni kene. Nok ning ya denok ya kuning nok ning kakangku. Dapat edan ya Bu. Wong ayu Ismayawati Dudu ari sinoku sing kanane waya apa wong ayu? kita sing kanan aku jam 09.00 ngadang ning langit. Tekang kene 10:30. Numpak apa wong cantik? Numpak kok payu. Ongkosen tok pirang? Ora ongkosan maning sing nok yeyen sing ongkos. Sing duwe bintang ratu sing ongkos. Wong ayu Ismayawati ayu ganok pada kita oho. Iki Den sira menang bayar Den. Bocah apa cakane jabur apa? Oh. Jabur apa wong kita masih cilik Dede. Nembang rungu. Oho jabur apa kono Den jare siraku. Di
Sirane orang ngerti. Ora kita mau ngasih bujang. Ning empuk-empuke ning kasur sing dhuwur. Ayo ganok pada kita oh yes. Nah, kayak kur kita gangan. Ngerti. Iya. Adi. Guru oh yes. Apa kono? Jamur sing cengap. Sirane ning dhuwur, kita ning sor. Priping. Apa pegel diwalik? Kayak oncom wae diwalik pokat keseng. Bocah ya. Bocah kok matanya liwar ya. Matane liwar. Katone apa kita nih Wati. Ismayawati. Den di apa kaken? Kakangnya kita kayak konon. Bakal kakang kayak konon ku beli eling kono. Sawani. Sawanana. Kita kubagian nyawani kakangnya kita beli dosa taden. Ya ora bakal lagi beli eling mah. Ora apa-apa. Bu, nyawanane aku sing arep. Sing arep. Iya. Bukan sing guri. Wis, guru punya batu pagi. Ya wis Den. Kin mah apa jare ira bae kita mah. Kudune kakang kongkon waras ki nganggo jalan apa bae. Lamun kongkon disawani ya tak sawani. Jero. Kader kita mah wis biasa nyawani lu. Arep siapa kaken aku ya. Siji. Siji maning sing jero. Jebral. Wah, pane pating klawer. Kegawa kene Den. Ono priwen gini. Ya date, bakal wis pantar semene mah kudu warna-warni, Joko. Kayak pengendang. Oh, rasa dewek bae. Sepisan pindo ping kelo. Telak. Mambu jam 3 esuk. Oh, mampu apa, Mas? Mambu geseke wong dumampir. Mane? Maning je, Bu. La ilaha illallah panas-panas kayak kene ari batur senep bariku jaluk maning. Sepisan maning, Den. Den, kagawa kabeh sengaja wis arepan buta karepan beli. Bapak ada bocah takon ya terserah wis tak kanggo mama. Jangan eling tak beli. Waduh temenan. Bakal beli mati sing arep sing guri. Bakal beli mandi kian ki terakhir sing guri terpaksa. Ganden. Harikin rambut apa keriting? Saking beriting ya kono, Mas. Kayak biar kayak rep kayak bar. Hari kunatine kita goyang-goyang lagi apa deh? Nok Ismayawati lagi mau kekedan anak Ismayawati. Adine kita edan. Lah, kawali sing edan wadone. Lagi lirokan na mau Den si Roma. Hajang mata jang gontang wong demen kelingan bae cek kayak lesedan jadi bener cekaknya bermati ya. Hari bocah kesurupan apa deh? Idi Kesurupan setan sawah, Bu. Idi. Sampai merinding aku nih. tingeling. Sira merinding. Ora gak? Bokat merinding. Ira dia merinding beli. Berinting. Engko sorang sawah. Kakang Totot. Ih, totot. Ya cakap Totot ora aku. Kita kan lagi aleman. Celukan manja. Nun. Kakang Totot. Nun. Eling dening ka sedulur den ya. Selalu asik nasihan. Oh, aja ado sepodo karo sedulur den. Menekang. Sampeane wis waras kula ku seneng. Kula arepan takon kelawan sampean bisane sampean teka-teka. Tobat. Ismayawati ku bocah wadon di kakak. Dok, terus terang. Jaka butotot beli bakal selendang sinalok. Arep blak-blakan deng-deng gedang ngomong lawan awakmu. Lupa daratan, lupa lautan si kakak. Lagi demen lawan salah sujining bocah wadon. Demen bocah wadon singaran Ismayawati. Demen bocah wadon kang aran Ismayawati. Bocah sing didemeni sampean. Bocah Cirebon loy. Aduh, Kakang Jaka Petoto. Ya.
Sampean kulir umpamaku wong manek. Apa sih Rai? Aja dhuwur-dhuwur, bokatan neplukone sekaligus. Sampean ku wong anake wong biasa, sing arane wong ning tanah Cirebon kok paling-paling gak anake wong ora biasa kono Kakang. Munggu kun majare pendapat awakmu. Hari munggu jare pendapat si Kakang Manuk. Ana paribasane. Wiwitan mati mrambat ning kayu urip. Bok menawa lamun si Kakang ki wong melarat. Ngawin lawan wong sugih bokat bae angkat derajate Kakang ki kaangkat. Hari ngomong-ngomong ramaki mendik lakap dangal lakad dongole. Ya lagi esok ya kula ko masak. Nok jaga bae Kakang wedung tebruk di arepan maculing guru maka arep ditanduri tanduran bolen. Konon Saking dari sampai bisa ending lan bisa sadar kula ku matur kesuwun. Sekian mak engko ngenteni Rama, bok menawa sampean segala unak-unak ning jero wetenge sampean ngomong kelawan sing dadi wong tua kula mau ngadu. arep blak-blakan si Kakang karo Jeng Rama. Mangga Ora kena ana wong tua istirahat. lagi turu. Anak beli akeh loro. Kosi gumenter temen ya. Sekarung kiri gambar watu welan pisan kaya kaca. Nanging salora bakal diakui. Ning batin si tetep ngakui ning batin. Ning batin si mamaku isune tetep ngakui. Jaluk maaf lan pangapura Rama. Kula gaos sami mawon kelawan sampean lagi enak-enak tetembangan, lagi seneng-seneng lan bunga-bunga. Dadak sekala Kakang jaga petototku lagi nangis bae Rama. Sebab lantarane tentune ya anak kenang apa kudu gelar wajah ditakoni nang apa jendo ayu. Murti sariku krungu bahwa Kakang jaga petototku lagi demen salah sewijine wong wadon Rama. Demen wong wadon Pangestu Rama. ya memang wajar. Wong lanang diparingi seneng ning wong wadon. Sebalike wong wadon uga wajar seneng karo wong lanang. Sebab zaman yang pengien waktu Rama Adam laman Ibu Hawa uga diparingi keberkahan demen. Wajar ya, apa maning anak ingsun kesawang wis dewasa. Wis kudune mandiri. Apa jaka petotot Ngomong sampeane Kakang. Kami tagungi pangapunten Rama. Bok bilih putra panjenengan wonten kesalahan Rama. Pangapura Rama. Mane si mane wong anak-anak. Tega ning larase ora tega maning larane. Mamaku warjo sareng nini salsa bos beras. Ajak lalen selawase. Masalah Rama rasa tersanjung. Kanjeng Rama rasa terhormat keanaan putra lan putri ingsun. Ulun ngebakti lawan wong tua. Nggih Rama. Ngakui kesalahan. Kasih sayang wong tua. Wis langka ukurane. Dawaning dalan ora nyusul dawa kasih sayange wong tua. Cocok Rama. Ambaning segara ora nyusul ambak pemikirane wong tua. Leres Rama. Keterima kacung ya ndok wong ayu. Kula Rama.
Tapi senajan awakmu iki anduweni cita-cita keloro-loroane, Rama uga pengen weruh apa sing maksud lan tujuane. Ngomong sampeane terang-terangan jare karo ramaku. Rama, Iya, lamun aku jaga betul terang-terangan kawan pribadi di Cengrau. Apakah mengko sampean ki ora sewot, Rama? ya perkarane dingin. Masalahnya apa? Ari sing mantak dadi bahaya. Tentunya ya Kanjeng Rama orang izini. Tapi mantak gawe bahagia lan bunga. Wong tua pengen anake duwe kemajuan. Pengen anake dadi penyambung watang sing wis putung yang Rama. Pengen sekolah sing dhuwur. Boten Rama sampun kula Rama. Pengen motor sing anyar. Boten wis duwe Rama. Pakaian-pakaian sing bagus lan mewah. Cukup Rama cukup. Oh jalan-jalan. Boten Rama wis pegel jalan-jalane. Jalan-jalannya pegel. Ih, Rama. Dadi pengennya apa tuh? Rama. Terus terang. Sanewati sing ditembangi no kadal sing ngirangaken aja lali salawase Setiap awan lan bengine jareng basane kula disuni dahar blidak dahar. Dupai inungan kula beli dinung. Hari sejati ini Rama kula lagi demen bocah wadon Rama. Bukan bocah wadon. Gi Rama. Mangan disuguhi beli di dahar. Ora Rama ora Nginung ora pengen nginung. Ora pengen nginung bagian seret ke Rama. Pantesan awake sampai guru geragasan iya. Tirakat bae kula ki. Sampai bayit mengkolon. Ora mangan orang inung. Kunku Ora mangan bolen Rama. ora. Hari mangan esuk-esuk sarapan segala engko sebuntel sepulukan Rama. Aduh. Duh sampai bayat ki sampai kari kulit karo balung bae ketelu punuk kono. Udah kepoko dijajal-jajalakan karo tangan manjing ku Rama. Kunku. Aduh. Melas Melas teman ya temen. Rama. Ya. Aja gawe gragas ning atine wong tua lanang. Nyi Ageng wis langka. Ibumu wis langka ning alam dunya. Hanya karo Kanjeng Rama. Gi Rama. Aja gawe sedih. Ki Ageng rawa katel. Anane ning pedukuhan. Iki duweni anak sira. Duwe cita-cita sira aja kepatiwasa. Demen sapa terangaken. Ismayawati Rama bocah Cirebon anak Siduhun Rama. Sapa? Ismayawati. Sepisan maning sapa? Ismayawati Rama. Krungu beli sampai ada Rama. sambat-sambat ini biasa minangka bos prasti